Sugeng siang Bapak Pemirsa Sultan. Bahwa orang sifat akan ngawami Banjir gede ngrucuk Desa Karangrejo akeh warga kena dampake. Rebo sore tanggal 29 Oktober 2020 udan deras sing ora mandeg saka jam 2 awan nganti bengi. Ndadekake Desa Karangrejo Kecamatan Jekulo Kabupaten Kudus banjiran gede. Banjir iki didarani sing paling parah sajrone 3 tahun pungkasan. awe udan terus biasa angin awan di sore ora madang banyu sakawa sawah selo kanan kali ciliting pinggir desa bagi lalu berseluruhan pembangunan orang kuat namun banyu anti banyu berlaku olah warga sangat oleh olah malam. Ada kira dia punya bahasa. Gusti. Ya, kumbar awis, kumbar gede. Warga sing omahe ana ing wilayah paling endhek padha gotong royong nylametake barang-barange kaya kasut, almari, lan surat-surat penting. Ana uga sing langsung ngungsi ning balai desa mergo omahe wis ora iso dienggoni. Jiwada bumi selewat tolong ngomong gayo tekan bingung hati para kuatan wis dalawat aku karo anakku saiki ngungsi ning balai desa muga-muga udan cepet PBD khusus lan relawan saka Karangrejo peduli langsung tekon lokasi kanggo bantu evakuasi lan nyediakake pengaman sing saji kanggo warga. Petugas uga masang pompa banyu kanggo nyedot banyu saka pengepungan sebelah cukup surut. Kepala Desa Karangrejo Pak Joko Sumarno ngendharake yen pihake wis nglaporke kejadian iki marang pemerintah Kabupaten Tipes takon bombongan supaya saluran banyu lan tanggul kali cepet dibenerake. Saben taun yang udan deras mesti ana wilayah sing kebanjiran jare Pak Joko. udan datang musim tes banyu wis surut alon-alon kanggo jadi tulang sampah isik ada yang dalam karangan warga saiki pada kesih lan mengubahkan serabutan sing bisa dienggo. Dinas Kesehatan juga wis ngirim tim kanggo maringi obat lan ngecek kesehatan warga mendawan bocah cilik sing kegigilan lan gigilan. Pamdes Karangrejo ngajak warga supaya tetap waspada alus saka perakiran cuaca BMKG sing nyebut bakal ana udan deras nganti minggu ngarep. Warga diminta supaya ora nginep ning omah ibaline wiwit munggah maneh lan supaya ora main ning kali sing harus diterus. Muga banjir iki cepet surut lan warga bisa bali urip kaya biyen maneh. Matur suwun kaliyan kami saran para pemirsa ingkang sampun nderekake lampahe pawarta ing siang punika kula lan rencang nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.